Bismillahirrahmanirrahim. Sahibuz Zubad sannafaha wa huwa fi safinatin ma'a jama'atin wa kanu fi bastin wa aklin wa syurbin wa huwa fi syuglin anhum bitasnif. Falamma an khatamaha ja'ala min fawqiha hasatun wa min tahtiha hasatun wa ramaha fil bahri ba'da an man'ahu min ar-ramyi min hadrin. Faqala lahum khalluni in kana tasnifi khalisan liwajhillahi ta'ala fala yadurruhul ma. Niki bab napa? Niki bab tentang ikhlas nggih, tentang ikhlas. Wong zaman 2000 piro niki 2026 kok cerita ikhlas gitu kok ya. Tapi wong rono tok ngono ya pokoke cerita napa ngaji bab paling ora kok urung iso nglakoni, paling ora iso duwe teori ikhlas. Lo cerita karo Kaji Roni, saiki urip wis angel Mbah, ape apa jenenge umrah terus ya dirasani, ora umrah ya dirasani. Umrah terus ngono ya. Kaya kemaki ya. Ora umrah ya kleru. Ya sampeyan. Bakal sapi uga umrah iku piye gak ngono ya. Repot. Jadi nggih mangane pokoke ngaji bab ikhlas mulo-mulo ikhlas. Nggih. Mergo ngendikane ulama ngendikane Fudel bin Iyad, tarkul amal li ajlin nasi riya. Ya, tarkul amal li ajlin nas riya. Ninggal amal krana menungso iku riya. Ninggal amal krana menungso iku riya. Contone kaya Kaji Roni ndek mau. Lah iya leci bentaun kok apa jenenge? Bentaun kok umroh alam mau bangun masjid ta mau ngawaki wong mangan ayo apik. Akhire Kaji Roni ninggalno lah iki jenenge riya. Ya. Tak contonane. Wes kulina ora tau ngaji nang Gandu. Terus isin ya ta isin. Terus akhire kita berono kok isin cah. Lah iki jenenge malah ninggal amal krana menung riya iki. Malah riya iku asline. Nggih makane angel. Lah iki ana cerita bahwa amalan nek ikhlas lillahi ta'ala iku amal mau bakal selamat karo Allah. Bakal dislametno karo Gusti Allah. Ana wong ngarang kitab Zuban. Niku ngarange pas nang dhuwur pundi? Nang dhuwur safinah, dhuwur segara, nang dhuwur kapal. Piyambake wong do mangan ya melu mangan, apa jenenge turu ya melu turu, tapi piyambake sibuk nulis napa? Kitab Zuban. Kitab intine kitab. Barang kitab iki wis dadi ditulis, kitab iki dilebokno dikek nang dhuwur watu. Lah apa ditutupi watu, ngisore ya diwehi watu dicepit. Barang iku apa dibuak nang laut. Sadurunge dibuak, wong-wong akeh iku sama kono-kondo, Mbah, jenengan niku pripun? Wong kitab malah mau buak, ora usah dibuak, Mbah. Kitab berharga kok dibuak. Akhirnya kiai iki mau ngendika ngene, nek panci apa sing tak lakoni kok kholison liwajhillah. Nek panci aku ngarani krana ikhlas krana Gusti Allah. Yakti la yadurruhul ma, yakti banyu orang arah bahayani. Kowe nek ikhlas lillahi ta'ala nek krana Allah mesti kitab iki bakal manfaat, orang arah rusak kelawan banyu. Mula ngendikane Kanjeng Nabi tengene hadis, wong ku nek
wong nek kepengen gak roh wong jane yo gampang. Jadi maknane kowe sak ikhlas-ikhlaso, sak ora kandha-kandha karo wong, iku tetep siji mangsa bakal dikandhakno karo Gusti Allah. Ora usah kuwatir. Kowe ngamal umpamane ngamal ora roh wong lah ben umpamane ikhlas. Kowe nek kepengen wong roh to, kepengen dirohi wong, ora usah kuwatir. Siji mangsa mesti bakal dibuka karo Gusti Allah. Mergo ana cerita ana lamun diparil ana wong ibadah nang jero watu, ora ana lawange, ora ana jendelane, yekti amal iki bakal diketokno karo Gusti Allah. Wis ora usah kuwatir. Mangane ikhlas lillahi ta'ala. Mergo amal iku nek ikhlas, setan goleki ora ngarah roh. Setan iku lha golek sampean gak roh. Setan goleki gak roh. Terus malaikat swarga sapa Mbah? Mbah Salim? Malaikat swarga sapa? Ridwan. Digoleki malaikat Ridwan yo ora roh, digoleki malaikat Malik neraka yo gak roh. Dadi wong ikhlas kemane ora ketok. Sing roh sapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah zaman sembiyen ana wong iku ngibadah, ana wong iku nangis grentes nunggone ndi masjid. Bareng ngono konangan wong. Barang konangan wong ku delalah piyambake terus mati. Intine mati, konangan mati. Piyambake njawab, jenengan ku sapa kok iso nangis? Aku ku wong sing digoleki wong akeh. Aku ki DPO, apa? Wong sing digoleki. Lah barang piyambake bar ngendikan ngono, kok sorah aku ku piye ceritane ngono lho. Akhire piyambake niku bar ngomong ngono mati. Barang mati, kiai iki mau ngape metu nggawa golek apa jenenge rida apa? Sarung kanggo nutupi mayite. Barang nutupi mayite iku piyambake balik, barang balik iku wis gak ana mayite. Iki wong piye iki? Mati kok goleki. Akhirnya pangeran ngendika, malaikat lewat malaikat, wong iku wong sing digoleki mulai biyen DPO. DPO-ne sapa? DPO-ne setan, DPO-ne pencariane para malaikat Ridwan, malaikat kabeh goleki ning ora ketemu. Lah terus teng pundi Gusti? Pangeran jawab, pokoke kapan wong kok ngibadah lillah iku ya nang gone pinggirku, uga ana neraka, uga nang gone swarga, nanti nang pinggire Gusti Allah. Istimewa tak gak istimewa? Nek iso sampean yo istimewa yo. Lho tapi saiki iku wong ape ikhlas iku piye lah ya Allah ya Allah. Wong duwe gawe gawe ya Allah. Ngono ku ya ana wae alasane yo. Nggih. Alasane mbok kowe. Jadi wong golek ibadah kok isih krono-krono iku gampang ditemu karo setan. Kok nek wonten ngene makom cerita zaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Bilih zaharul fasad bak kerusakan zaman saiki ku wis ketok nyoto. Dek iku sing rusak bentuk apa njabane, dek rusak bentuk atine. Wis rusak wal fasadu. Jadi manane sampean niku ape ngamal gak rusak koyoke angel no wal fasadu fil barri wal bahri. Wis rusak kabeh. Saiki sing bakul ya kur-kur bakul tok ya, sing tuku ya kur-kur tuku tok, sing mergawe ya kur-kur mergawe tok, ana embel-embele ora ikhlas. Padahal kowe nek kepengin dislametno Allah, apa sing mau tuju nek mergawe ikhlas. Saiki rahmat mana mijet ya, kowe nek kepengin mati kita teori mat ya, teori mau lakoni kena ora ya kan. Teori kowe nek kepengin pasienem iki mari tenan,
mijetem ya saya diikhlasno ten. Jajal mau baik kertas itu kena banyu mau bayangno piye? Mesti rusak kertas. Lah tapi nyatane kertas iki dibuat nanggone segara karo sing duwe kitab mau, nyatane ora rusak, nyatane ditemok wong. Berarti sing nyelametno iki mau ngendikane kapan aku ikhlas ora ngarah dirusak karo banyu. Berarti sing ngrusak amale dhewe apa? Amalan riya. Sing ngrusak amale dhewe iku riya. Nong sarang Mbah Mun ku nek bangun biyen milu Mbah Mat. Mbah Mun ku nek mbangun milu Mbah Mat. Mbah Mat ku nek bangun iku nganggo napa jenenge botone ku boto mentah. Botone boto mentah jaman biyen. Tapi sampai saiki aku boyo sampai saiki isih bangunane kuat. Makane Mbah Mun ngendika ngecor biasanya nek saya kan aku tuh nganggo apa itu Mbah ya, nganggo beton uga nganggo pasir aku mundilan aku macam-macam. Mbah Mun ya ora alas to ngono lho peno pasir laut, padahal pasir laut itu elek. Pasir laut itu pasir sing kena apa asin mau nggo ngecor mesti cepet teh. Tapi Mbah Mun ae sampe kuwi langsung nganggo apa jenenge pasir laut sing ana kuwi. Ya sampai saiki ya saya ngadeg meger. Jadi sing dadekno ora rusak iku ora kok bahane neng ikhlas. Ya. Jadi ikhlas sing dadekno bangunanku tambah sampai saiki ora piye-piye krana ikhlas. Wis mula sampean ora usah mikir, mu aku ndang ngamal gak roh wong lah, ya ora usah ngono monggo apa. Oh gak roh wong ya wis. Mula wong iku ora kena kakean apa jenenge? Ora kena kakean asumsi. Paham nggih? Urung mesti bisa jadi ndekne nutupi ikhlase kelawan ngono iku. Ya, iso uga ndekne nutupi ikhlas kelawan nglakoni kaya ngono iku. Saiki ana wong kandha ngene. Wong karo kiai ora gelem hormat. Kesane sombong napa mboten? Kesane sombong. Wong karo kiai kok ora gelem tapi justru kadang-kadang ngene iki dekne sebab ngomong ngono kuwi iku justru nutupi nek dekne iku kiai. Akhirnya wong gak percaya. Nggih lho mboten. Lho ya akhirnya wong ora wong kiai kok sithik-sithik ngomong aku ki kiai. Lho aku nek ya bisa jadi dekne ngomong ngono iku mergo nutupi ikhlas. Mula zaman aja sampai apa jenenge duwe asumsi-asumsi sing urung mesti. Iso uga wong sing mau sawang iku nglakoni perkara sing ikhlas. Ngono lho nggih. Niku paham. Lah, ini kan ana cerita malih, ana cerita ana wong niku badhe bangun masjid. Iki cerita ikhlas. Ana wong badhe bangun masjid, sowan nang ngene kiai. Barang sowan nang ngene kiai, piyambake aku ditakoki. Piye umpamane kowe bangun masjid nek ora apa jenenge lillah nek ora ikhlas tenan aku moh. Lah terus pripun Yai? Tak critani ngene. Piye upamane kowe mbangun masjid terus bangunane wis bar, masjid iki tak weki jeneng wong liya. Kira-kira awakmu setuju apa ora? Cara iki musala sing gawe aku tapi tak jenengno Salim musala Mbah Salim. Kira-kira kowe piye, Mbah? Wong mikir, wah nek kota ora gathok nek kene. Kowe nek moh berarti ora ikhlas. Mula wong kudu ngaji ya supaya iso nata omongane. Wong kudu ngaji supaya iso nata omongane, iso nata pandangane, iso nata atine. Ya, wong bojo cerdas iku ya apik, ya. Cerdas iku ya apik lah ya ya. Tapi nek kajasan kaya bojoku ya kadang-kadang metu elek. Tenan tak critani, aku nek bar batah bedene.
Dene iku bar COD ya. Terus yang bayari aku 100.000 ya. Terus dene mulai, Bu, kowe utang aku 100.000 aku ya. Kowe utang aku 100.000. Jawabane piye jawabane? Wong kok cerdas sing ngono aku. Wes kene, Bah, 100.000. Kowe saiki aku nek kelon tak dol 1 juta. Berarti kowe iso diutang aku 9. Seselambe kok pedes kaya ngono. Yo, iku bojoku tenan iki cerita. Dadi maknane iku yo pancen ikhlas iku yo angel. Mula nek sampean angel ikhlas mau rahmat kondo ngene karo aku. Apa jenenge di fadhkurullah dzikran katsira. Kowe nek zikir iku sing akeh. Kowe nek zikir sing akeh. Sebab apa nek zikir akeh? Kowe nek zikir bolak-balik. Sering. Nek awakmu ku sering wiridan, sering zikir, sering lakoni apik, engko mesti ana siji keapian sing sampean lali iku krana Gusti. Nah, paham ya? Jadi pamane saiki pamane sampean ngaji ngene iki malam Selasa ora ikhlas. Baleni maneh, sesuk maneh, sesuk suwe-suwe sampean ku lali dhewe. Sampai lali malam Selasa nih malah apa ya? Saking ikhlas. Saking ikhlas sampai malam lali iki malam Selasa malam ngono sampai lali. Ya. Ora ta ya. Jadi bolak-balik fazkurullah dzikran katsira. Jadi bolak-balik. Aja malah pure, tapi bolak. Lah iki supaya ikhlas iku manggon nggone awake dhewe. Fazkurullah dzikran katsira. Sing akeh bolak-balik. Lah iki termasuk salah siji teorine wong iku ikhlas. Bolak-balik wong ora bolak-balik kok apean, nggih. Ya kaya ngono. Mula awak dhewe sampean kudu ngaji. Paling ora nek ora iso nglakoni punya teori roh nek iki ikhlas, nek iki riya, nek iki elek, nek iki apik. Lah ngendikane sapa iki? Ngendikane Ibrahim bin Adham, la tas'al akhaka an siyamihi fa innahu in qalahu ana shaimun farihan. Kowe nek wis duwe ilmu aja takok wong tentang keapian. Nek nang ngene dicontohno poso. Contone ngene, kowe takok ngene. Wong takok wong kudu nganggo ilmu. Tumama takok Mbah Saleh, "Mbah, kowe berotipan, Mbah?" Ya berotipan. Anu mesti jam ngono ya. Lah iku biasane farihat nafsuhu bidzalik. Sebab mok takoki ngono, sebab iku Mbah Salim ngrasa nah, ya ta lah. Kebar ngaji Quran, Mbah. Iya bar ngaji Quran. Dene sithik-sithik mesti ngrasa Kene iki ndene lapangan, Mbah. Iya menu lapangan, yo seneng deh. Tapi nek mau takoki kok ndelalah dene ora lapanan, ora ngaji. Mbah Salim bareng ngaji. Oh gak ngaji aku mang kesel nang omah. Iku ndadekno atine susah. Jadi perkara seneng sebab mau takokno, perkara susah sebab mau takokno, iku jenenge riya. Aku angel ya kandhane kok. Angel kabeh. Alah, ya wis kaya ngono. Ini rasa takok, iki karo tipan Mbah, ora usah ngono. Mun ndak dadekno atine mergo dene nglakoni keapian ketok, dene sukudune ora ngono. Ya mula nek takok sing ati-ati, alung takok sing perkara-perkara sing biasa ngono lho ya. Bebabakan Medan, bebabakan apa ngono lho. Ya Mbah Hakim iku nek nang nggone Mbah Hakim iku adike Mbah Maimun sarang, adik sing tengene mus iku Mbah Hakim. Iku nek ana tamu, nek metu iku ya ora bahas kitab, ora bahas macem-macem. Sing dibahas kadang-kadang ya pertanian, borondo, macem-macem ngono iku model iku. Piye kan kono beganggek ya isih kek. Lah ini ki nek awakmu gak ndang ilmu, kiai kok
cocote kaya takok begeng. Lah saiki nek kiai takok, "Lha iki bar poso, le." "Nggih, Mbah, poso." Iku dadi awak dhewe sen. Kayak bar salat le, nggih sampun bar salat, Mbah. Awak dhewe seneng merasa bangga ngarepe kiai. Ya ta, lah seneng susah ngono kuwi riya mungguhe Ibrahim bin Adham. Mula hati-hati. Ya iku nek gak ndeng ilmu yo gebet ae ngono kuwi, ya. Ono ae takon ku aneh-aneh. Mat kita bar anu mat bar kataman mat. Nggih, Mbah, bar kataman tok inggo enggak. Halah ngono ku ya riya lele. Ayo saiki ya Allah ya Rabb. Ikhlas dadi ngene lho. Ngibadah wong pengen nek ana wong ibadah ngono rada pengen niku rada guyu. Lamun diparil aku ora gawe swarga karo neraka, apa isih do gelem ibadah tau gak ya? Mesti kira-kira. Kok mau aku ki gak gawe swarga, gak gawe neraka, kira-kira menungso iki isih gelem ibadah apa ora ya? Ngono, pangeran. Oleh ngenyek menungso kaya ngono. Saking wong iku pasti angel napa? Saking apa? Ora ni apa ikhlas. Mula ngendikane Kanjeng Nabi, riya iku ibarate krana banget samare iku ibarate padha karo semut ireng nang ngene wektu peteng nang dhuwure watu ireng. Iku sing paling angel. Ya sing paling angel. Gak roh sing duwe dhewe, setan ora roh. Ya, mergo niate wong ku sing roh mung menungso. Kalau ini tengene Mbah Lurah cerita niat wong kok apa jenenge niatul mukmin khairun min amali. Niate mukmin ku luwih apik timbang amali. Kok iso ngono piye? Padahal wong jero ati kok iso roh. Oh, ngono. Kok iso roh? Biar roh mergo nalika wong dikrentek apik nang ngene atine iku krentek apik ikhlas iku wis niat apik. Iku nang kiwa tengenmu ku mambu aroma wangi sing wangi iki tercium oleh malaikat. Lagi niat lho Ron, ape umroh paman iki wis apik iki. Berarti kiwa tengenmu ki wangi Ron. Lah nek wangi padahal yo urung umroh iki padahal iki. Lah iki malaikat wis nulis, "Oh, Kaji Roni nglakoni keapian." Ya. Mula niat iku diapik-apik mergo ngibadah sing tanpa riya iku apa niat. Akeh ana niat sing apik senajan urung nglakoni. Tapi aja monggo apa jenenge monggo tameng. Ya monggo tameng. Semono ka wong kapan wis niat elek, niat pokoke apik elek. Aku tak nunggune puthuk mung gara-gara diundang karo pakane rasa mangan. Mangan apa itu? Contohnya iki niat elek iki. Rata gambar apik iki. Bahasa apa iki? Ya ngono iku ambune badhek. Wis akhire malaikat sing nyatet elek ditulis, "Oh, iki Kaji Roni nglakoni elek." Jadi sepiro apike kuat niatmu nglakoni ikhlas, sepiro pangeran iku bakal nata dalanmu supaya ikhlas. Nggih. Ikhlas kowe ngono ae lillahi taala sembah kabeh nunggone Quran yo mbocene ibadah usolli fardhu dhuhri lillahi ora ana ngibadah lil ayem krana ben penak krana ben ora ana ngono iku. Dadi wong sing los ngibadah dikuampleng pengen yo ben pangeran sing wong awak dhewe nggone lillahi ma fis samawati wa ma fil ard kabeh nggone pangeran apa dikeplek apa didak-dak karek ngono ae lho nek carane ngono ya ora usah mikir lah iya aku wis rotipan kok isih utang akeh walah iku malah undat tok ndi ku engko akhire kancamu mau undat-undat tiwas boloku Roni tiwas aku dadi murid Mbah Mun halah tambah tok Mbah Mun neng kok khususnya tok Kanjeng ya wis budal ngono ae lho wis didak-dak kan ya ben wong sing didak-dak ya pengen ngono ae lho supaya bar ngono ae lho ora usah kesuwen nggih
nek sama mergo nek ora ikhlas iku akhire iki ilat kedawan oleh maknane. Ya ilat kedawan oleh maknane. Sing kae dadi panitia dirasani, ora dadi panitia ya dirasa, wis kowe kleru kabeh. Wong nek ora ikhlas iku akeh kleru. Wong ibadah iku nglakoni apik iku ana eleke. Apa maneh elek. Saiki ki rotipan kaya ngene iki. Ana eleke. Saiki upamane rotipan terus nganggo mic ngene iki gedhi. Terus banter mlebeki tang tetep ana eleke. Kudu mok sadari, mula aja sombong. Tetep ana eleke. Gelem piye-piye lah sampeyan tetep ganggu kiwa tengen, aja sombong. Apa maneh ora keapian. Lah wong nek wis kulino nglakoni apik terus mau tinggalno iku biasane beruntun. Drun pokoke wani ninggal salat tahajud sepisan, biasane wis kulino salat tahajud kok sepisan ninggalno, biasane selawase ya ora salat tahajud. Terus mau piye? Fadhkurullah dzikran. Terus piye carane kowe iso dadi bolak-balik nglakoni apik supaya iso ikhlas. Nggih, pun muga-muga Bapak jenenge barokah sene minallahumma. Al-Fatihah.